membuat huruf V. Set. Langsung tampil. Nah, blak. Bukan. Ji, ro, munggah, rangkus, balik, langsung tancap yang tengah. Blak. Bayangan Puntadewa dari luar. Teringat pada kakaknya yang pertama. Terus mengikuti bayangan mau pulau munggah rono. Set. Nah. Terus mentas ke kiri. Pelan. Ki, tampil. Dicegat karo Permadi. Nah, karepe yen ana omongane Kakang Mas jenengan badhe tindak pundi. Yen ana omongane ning gane padat tidak perlu dengan bahasa gerak sudah bisa dibaca. Rangkul, blek. Blek, limpe si Bratasena. Maju sak langkah, set terus klepat gandoli. Rundung ron kayak mau. Ah, lek gandoli pas kene. Posisi ini lagi tancap tengah. Nah. Iki. Terus diikuti oleh kembar. Dan tak dung gedung tak. Mantap. Nikel gini. Gandoli intine. Aja budal. Mergo bahaya. Durna ki wong Ngastina. Durnane apik ning kumpulane karo Kurawa. Intine ngono kuwi. Nah, iki jane mulai bimbang si Bratasena. Ning hubungane karo jenengan Pangkur wau, kan enek kata-kata sing ngistoke dawuhe guru to. Nah, iki tampil. Kintek tak tung. Iki dijuluki rene sik. Set. Yur. Permati sik. Oleh sing kok kene kaya Pak Bambang kaya kuwi. Junjung. Posisine tangan Bratasena neng weteng. Diangkat sak dhuwur-dhuwure tangane dalang nganti neng pojok kono kae. Pamrih iki diki ngayun ki ancang-ancang arepe gerak berikutnya kaya ngayun godo. Set. Brek. Laku. Laku sapa butuhe? Sesak dada. Sesak petok karo Semar. Sesak dada. Oh, ngamuk sarjana kuwi. Mantuk-mantuk ini adalah bahasa Sabet untuk memberi doa restu. Karepe mangkato. Ini lebu neng eling-eling